Piye iki turune iki? Ya ini gak turune lucu iki jan. Iki nanti. Wis, tangi ya ini. Kancane do mule turune iki lho jan. Sikile dugake. Sikile diwale. Iya. Turune gak lucu banget iki. Kanca nek dhumbu ning ngono kok. Turu deh. Turu deh. Turu deh ngono kae, Duh. Tangi, turune kok lucu iki. Ye, wis. Kancane do muni kabeh kok. Thank you.